kibarke Mas Gareng gen beksa. Maka jero bali dasare wekon Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Mas Pedro. Mas Gareng. Alhamdulillah. Dalu niki kula sampun saged nuhoni dawuh timbalanipun Raka Mas Dwi Purwanto. Leres. Tuwin para warga Gung ing lenggah wonten Lemah Bang Mojo Baru RT 7. Nggih. RW 7 niki kagungan kersa merti dukuh ya bakune sedekah bumi ngoten mawon. Betul. Mas Dwi niku piyayine prasaja. Tegese jujur ora nika-nika mila menawi wonten pewayangan remenane Raden Wisanggeni. Cobloko. Nggih, waton mapan ana nggon bener mesti bakale wani, tegese ora kok sugih kendel bondo wani tok ning sugih kendel bondo bener. Betul, Mas. Mila dalu niki dawuh saka panjenenganing Mas Dwi kula kadawan nglampahaken lampahan menika. Iki sing ngersake ya Mas Dwi dhewe. Oh, ngono nggih. Ya mbak-mbak iki wayang kulit ya ana, wayang wong ya ana ki lakon favoritku Wisang Latu ki. Wisanggeni. Ayo geni ra ya latu to. Oh nggih, wisang api. Wisang api. Ayo iki sing diarani ngetokake bahwasanya yang di atas itu belum tentu benar terus, yang di bawah belum tentu salah terus.
Sing jenenge bener ora mapan ana nggon umur. Betul. Bener kuwi mapan enten nggen pangudi, arep isih enom. Ning nek kerep ngudi, mongko nemu bab sing becik tur bener niku ya iso diarani wong sing bener. Arep tuwa nek ora tau ngudi, engko ndak gonyak-ganyuk ngleling semi. Sing baku pancen iki pundutan lakon saka Mas Dwi kanggo contoh siapapun. Asal kau benar jangan sampai takut. Nggih. Lan iki ya dadi ya donga wonten napa niku Nagasari umume gitu Mas Rembun khususnya muncul seorang wisanggeni yang notabene untuk bisa napa niku njejeke adil lan bebener. Betul. Nggih. Sing baku kanthi kerukunan ora mung dukuhe tok, ora mung apa dusune tok, desa kelurahan bahkan menyebar ke kabupaten semakin kuat. Nggih. Bakune ngoten mawon. Kula tak ngaturi Pak Dewata. Oh, pun ngenteni ning nang. Kepengin ndang metu e wong niku. Aku tak nyuwun tiningan karo Mbah Sudar. Nggih. Rame-rame ngoyak dara mabur mulung. Nyusun sirame kekora. Alok-alok ayune kesandung-sandung tepi. Terane dhewe ucap. Jroning kupon akeh pilih. Ora komen kondrang-kandring ombene wis asat akan mung kari wadahe akeh kang kebandan kupone katon komprang jebulane sakabehe elek sarwa melok ingkang dudu mesine amburu udan ngerangan gelem Tretemeng bebrayan urip ingkang prasaja Tretemeng bebrayan urip ingkang prasaja 100 tahun konduripun Sang Maestro Ki Narto Sabda. Nggih. Kala wingi para pepunden, para kadang seniman sami mengeti ndonga sesarengan kunjuk dhateng Ki Narto Sabda pikantuk swarga langgeng. Amin. Awit donganipun para kadang seniman siji donga lumantar agama, ping pindhone donga lumantar budaya. Leres, Mas. Mila kula nggih acung jempol kalih Pak Dewata, beliau seorang pelawak senior ning napa nggih ora kok terus merasa yang paling senior terus merendahkan yang lain boten, tapi Pak Demarwoto salah satu pelawak senior sing tansah mensupport untuk anak-anak muda yang belajar komedian secara baik dan benar. Amin. Secara apa pengalaman wah iki pancen dagelan digodhog rampuk. Wong golongane kerikil. Sik to. Kowe iki mau bar dikandhaki mengenang Maestro Pak Narto Sabda kok njur aku to padhaki kerikil iku. Lah digodhog rampuk lah kerikil. Oke sing digodhog rampuk kuwi Apa? balung. Kaya awakmu digodhog ya rampuk. Apa mek kerikil tok semen digodhog ya rampuk. Iso-iso kok nesu. Lho ora lah kowe ngunekke aku kok digodhog rampuk. Lha tegese kowe iki digodhog rampuk pengalamanmu, jam terbangmu ki luar biasa. Mbok mau ngomong ngono rasamu digodhog rampuk. Pas dare yo jarak kemarin yo. Kowe senengane iki lho mos dikandhaki kaya Wong piyai nganggo kejaan apa nganggo surjan kaya ngono arep digodhog. beskap surjan. Nganggo beskap kok digodhog mosok Pak Demarwoto kok arep mbanyol ning manci. Apa ya kelakon? Digodhog Pak De. Ketoke kowe kaya CS. Mboten, lah jenengan arep digodhog lho ya ora trimo ngono, saurane ya digoreng mosok digodhog. Golek paribasan iki sing apik, sing ora menusuk peranaan perasaan. Oh, ngerti aku. Perasaan kok peranaan. Nek ana kancane kleru sithik wae juncek ki sak kayange. Wonge padha-padha. Wong
apa yang kowe wis tuwa iku kudu bener terus. Kleru ya kudu gelem delekke. Sing ora gelem jelek iki sapa? Sing kleru kowe tak elekke ngotot kok malan. Lho, aku dasare wani kok. Rumangsane. Ah iya. Nggih. Iki arep ngopo njuran nek kowe wani karo aku? Ya ora apa-apa wani iki wani nyambut gawe bareng. Arep godhok aku kowe. Oh, apa? Oh digodhok rampok. Ora ana gunane yo. Ora ana gunane. Godhok kok godhok krikil. Ayo. Godhok liyane yo. Sing baku ki nderek syukur, Tirakatan. tirakatan. Lho, Nggih. karo mengenang apa jenenge karya-karya Maestro Kinarto Sabdo. Turun nyelametke sinden-sinden akeh banget. Karya-karya niku. Karya-karyane Nggih. meskipun beliau 100 tahun tapi ternyata karya-karyanya beliau masih iso nguripi para waranggana. Nggih. Ning Jasa tur ora dadak njaluk royalti lho. Nggih. yen Kinarto Sabdo ora njaluk royalti, ning ya ana sing bagi hasil ki ana. Omong kok sapa? Oke, golek ana ning YouTube. Oke, buka YouTube, kowe anggere lagune Kinarto Sabdo lak njaluk bagi hasil, kuwi sapa ngono lho. Lho ora aku Pak Demu toh kok kowe takon. Ora maksude sing njaluk bagi hasil ki sapa? Mila sing jenenge ngrampungke perkara ngangge kawicaksanan niku ya niku tegese 50-50. Nggih ta, Mas? Lah wong aku ki wiwit cilik cedhak karo almarhum. Ngerti sejatine beliau tidak punya putra. Nggih. Dan karyanya memang sengaja diperuntukkan untuk seniman dan seniwati. Ngabdi budaya. Ngabdi budaya lan bisa lestari budayane utawa karya-karyane mula bebas dienggo sapa wae. Lah kok anggere di share ning YouTube ki bagi hasil. Kena kena royalti. Nggih. Aku istilah apa mbok wong ning kono tulisane bagi hasil kok. Nggih. Kok ketok kirimen lho. Mila bakanipun ayo to padha dipenggali sing kanthi wening, nggih ta? Wong apa-apa ya mula sesuk nek apa-apa dijarui royalti. Dadi nek ana manten, ana klenengan ora sah do nembang. Lah terus Nyetel diesel wae ora dijaluki royalti. Nggih, nek dijaluki solar. Ya, resiko nek solar ora masalah. aku wis ora gagas kok. Arep mantu jaluki royalti aku wis ora gagas wong aku wis mantu. Sampeyan ora ngerti nek Mas Gareng. Apa? Ana napa niku warung cedhak ngen kula. Apa? Gandeng wedi to, enek perkara geger royalti niku to. Sakniki enten warung mangrungokke suarane niku wong masah kayu. Ha iya. Asli niku. Kok masak kayu ki? Oh, itu disetel ning speaker tenan niku. Ayo kon nganggo masah kayu nganggo grendo. Weng jaluki royalti di grendo cangkeme iku sing njaluk. Nggih, nek bakune semonggo lah. Aku terus kelingan tembunge bab apa para sesepuhku ning Esti Pendawa. Pripun, Mas? Semua orang butuh uang. Nggih. Tapi harus dengan cara dan aturan yang baik dan benar. Nggih, aja ninggal marang kawicaksanan gitu. Aja terus menang-menangan. Uang itu tidak segala-galanya. Nggih. Tapi segala-galanya itu perlu uang. Mung trep-trepane piye carane? Leres. Saiki kowe nek nggo duit akeh banget kowe numpak mobil tekan tengah alas. Bensinmu entek. Apa tangkine arep tok jejeli duit? Ora jalan ya. Ora jalan dirampok wong iso kowe malan. Nggih. Bangane dirampok wong karo bali iku tak rampok dhewe mah karuan. Mula kabeh mau gumantung trap-trapane. Ya wis ben dipikirke karo sing kawogan. Nggih, heeh. Mbak Lucy. Ayo kene. Monggo Mbak Lucy. Aturan mriki enggal nyanyi. Mbak Lucy. Sisi Mas Gareng pun ngantosi. Mbak Lucy keenggal mriki ya Mbak Lucy. Piyayi kok sarwa luwes. Radyan kaya ngene gedene. Ning Nggih. gerakan polate iki luwes. Mula nganu Mas Gareng, yen kagungan sarira kaya Mbak Lucy kuwi aja minder. Heeh. Nggih ta?
jangan berkecil hati. Waton bisa ngeterapke busanane, terus mengeluarkan aura kebaikan, wong niku bakal ya tresna marang kabeciane. Nek ngagem kejawen ngeten nggih tetep anggun kok. Oh, saestu. Ora usah perlu minder ana sing kontes wong lemu ning nganggo bahan kejawen ya sik menang sik niku. Nggih. Pantes rasane iki mak ces. Saestu. Ngoten nggih. Tur kudu ngerti teknis. Teknis apa? Bojoku kalau pinter, bojoku Pinter lak sapa? lemu. Nggih. Nek Didi ora tau nganggo ngene-ngene ora, daster terus. Karung. Kak karo. Daster Oh, kok daster. karo. Dadi ora ketok lekuk tubuhe le gede. Tur nyuwun pangapunten, keistimewaane wanita gemuk niku rata-rata rusa. Nggih to? Budhe gendong jenengan lho rusa saged. Lah yo gede kono. Lah iya. Engko lek jenengan kuwi numpak kendaraan apa kuwi mobil ya, mogok bojomu ya kelar nyurung. Nggih to? Iya. Moh aku. Ora bingung. Yo sadis to. Ora lemu-lemu ning pakanane akeh wong kolesterol tok ngono. Lah ya ora apik saiki piyai kurang kolesterol pirang-pirang kok ya. Wah, nane cilik-cilik ngono ki arep tuku jarik randuwe nganggo taplak malah seksi. Kok lek jenengan garwane karo cilik ngono. Alah, marwata ki pelawak kondang kok bojone kurang mangan. Apa Sing muni ngono sapa? Iki tangga-tanggane jenengan. Kon rene tak kei dolar nek anu. Dolar lek nyasi tak duwe ya. Kemliti. Bangane mak Cilik lemu niku bakune awak iki sehat. wis sing penting Apa wis kuwi. niku wong waras sehat niku wis segala-galanya. Nek wis sehat iki Timbangane gagah, perkoso, ganteng, ning Nggih. pendak menit nguyuh. Contohne. Kowe iki. Kuwi Iki sing mau. enom kuwi lho sing enom. Iki ya iki mau. Mboten iki wau mboten noke kula. Ora iso lho. Kok wis ndang rampung kae lusi aku mending ngono. Nggih. Lucy ki ora nguyuh, belajar bahasa Inggris. Kok iso? Karo. Yes. Iya. Oh niku. Ora nek arep nyanyi kok ndak kena royalti to. Lah nggih. Dadi ora usah nyanyi. Nggih. Malah iso nggo ngethok anu kok. Malah iso nggo motong tegel. Senso. Wonten ingkang ngersakaken sesideman, mula kok kula kintunaken ingkang saking Manyaran. Nggih. Sesideman dibawani sik. Ya. Nggih, sesediman kula aturaken Mbak Sik, Basa. enten tamu. Ya tak Enten repot-repot. Mas Agung ngerancak gamelan nggih kula kintuni Pak Martono Bojonegoro. Siap. Nggih. Ayo, monggo. Nggih, iki. Apa, Mas? Sugeng Injang Mas Gareng nyuwun lagu cewek apa ki? Gundul. Cewek gaul. Cewek gaul. Gundul. Lek ku maca cewek gundul. Wah, iki ya mau cewek apa? Gaul. Cewek gundul ki bar kemo. Kayak wong terapi. Mboten mesti ya. Lah ya ra mesti Mboten dia. mesti ya. Wis ora mesti piye. Ora mesti piye? Sosok nggih gundul Pak. Aja tekengesan karo wong tuwa kowe, Cik. Ya ra. Ora. Wong tuwa. Jarang kok wong Ponorogo. Nomor kalih sesideman. Jane kula pun empet lho niku wau. Terus kula lek piyai Boyolali niku piyayine halus-halus. Nggih. Niki wedi lek ketelo nyermak trot ngoten mengki kula Ora salah apa-apa, ngomong. kene iki wonge Hidrogen. apa iso nampa halus, iso Begitu, nampa begitu. kasar. Wis ngerti. Oh, nek piyai kono ngene iki. Nggih. Padahal Betul, Ponorogo ki aku tau ning Ponorogo ning warung. Ngumpulke warung dibidi cengelku kok. Ngapa? Mboten apa? Ora sopan. Lah kok ngoten? Ngungkuri warung ki ora sopan. Dadi kudune madhep rono, aku madhep rono ngomong karo kancaku. Oh nggih. Ten warung niku aja ngoten niku. Oh iya ta. Lah niku ngajari tata krama. Ah, Melih Pak D. Nggih. Kula jajan dawet. Nggih ta, ten Jabung. nggih. Lah niku ajeng kula jikuk mangkoke kok anu sing dodol ora entuk. Kudu sak piringe lepek sing di ladekke niku kudu dicekel. Oh, trapsilane. Trapsilane ngoten niku lho, ora hebat niku. Ini ku termasuk kasanah kebudayaan kita semua. Nggih. Sing adiluhung. Leres. Ya Pak Lucy dibawani. Monggo. Wiwitan. Aku geru apalane wiwiti lali ya. Ya. Entuk rong lembar barang kaya lalen to ya. Mboten kali oh, niki cek, wau iya. anu tasik ngrumpi sekedap. Mangga. Jadi, wiwitane kula kentone spesial dumateng
Mbah Haji Sukron Suwondo ingkang ngripta lagu menika. Nggih, pepunden kula ing Blitar. Sing mirsani live streaming tasih kathah sanget. Amin, amin. Handerek. Nyapo? Kupingku bosok. Wis suwe. Aja meneh kok aku sing nanggap iki mau sahabat lho Pak Duwi lho. Kenapa? Kok banter men. Nggih. Iki sing jenenge Son Gojek iki ya iki. Kok son Gojek. Sing banter banget kuwi lho. Ora. Banter barang banter. Oh, alah apa wayangan ngene sewengi tombok kupinge budhek. Tendangane pecah. Nggih ngoten niku Pak Dalang niku tegese nggih piyai kang tanggap ngerti ki engko lek pelawake karo sindene lansia. Ya ora to. Ya, Priya bagus. Ya. Anderek sang peke dereng. Anderek sang peke. Priya bagus kang nembe demenan. Olah budaya. Lah kuwi monggo dalan wae. Anen ucap kuwi. Aku krungu tembungmu jane aku ya guyu dhewe. Ya napa ya napa? Niki do ngertos soalé dagelane klih bintang ketemu niki sedaya lansia. Kenapa kok guyu? Lah kok iya ya. Lah iki dhisik ki dalan iki cilik kae dinggahke ngono. Saiki wis semono metutuk. Bleduk kok metutuk. Kok sik dalan kok goleke metutuk. Piyayine kan gedhe, dek cilik kan mbok takon sak kae ra ono lho. Nek ora ana tembung kok metutuk. Ya sak karepku to wong metutuk lah. Kae terus diuruki pasir metutuk. Ah, kowe aja ngomongke raimu dhewe. Apa nek gareng kok diuruki wedi. Metutuki gak ngono kuwi. Ya ora. Wis senengane ya jarak, metutuki gelungan kuwi lho Mas. Metutuki sing ngene ku lho. Metutuki ngono ku lho. Tuk lambimu karo atimu. Ya. Sowan menyang kota gede. Nano. Ya. Kedo telelekan kuwi. Aja nira ecem kok kae. Iki nggih manut Pak Dalang to. Ya sak karepmu kuwi lho, pribadimu dhewe. Terus Jan gawe lawuh. Heeh. Angger pas sing cengkok temapuk. Ya ora to. Lha pripun? Ayo pancen cengkok sing sedep ngoten niku. Kula niki nyuwun pangapunten. Cengkok semangga. Iki jenenge cengkok merak ngigel. Ya. Selendang pacarku mah pas mulai ya, Dek. Sapa? Sing ngene-ngene mau. Sapa to? Sing arep nyemayani nyawar presiden mau. Oh, Mbak Sardi Bayi. Mbak Sardi. Mbak Sardi. Kang saking. Kang saking. Oke. Omahku ki dhisik aku tiri nggone Lucy. Apa? Aku dolan nang omahe ngarepe kei teras ngono. Saiki ya diteke kaya ngono kae lho aku omong karo bojomu. Ngen aku ya tak kei ngene tak nggo bedili luwak. Luwak. Melu mrambat kono. Ora sudi. Oh, pitike gelem nek luwake uga. Ora mendina, urung tau ditembak cengelmu to. Gue pengalaman Mas Keren. Lho, pengalaman tembak cengole iki.
Suara kurang bermana ning wasis lansia suarane isih apik ya. diaturi calon ngungrum marang Bendara greget saut Nyegati buri tok. pontong sedih-sedih korupsi mas ora oleh Ya sakarepmu. ya dia Sulestia pijer ngincangake alis terus tresno sasi maka ya aneh yuk luwe becik patenana timbang bepisahan liwat kencanging alismu tanpa ananda wasring serius halo lanjut mengke sing angka loro didangdutke nggih sing penak kae ya ya urip ana kotak
Matur nuwun. Nggih. Niki enten awala Mas, lumantar WA tur ya ditulis tenan. Napa? Saking Mas Wardaya Jumantana. Kenapa ki? Kok napake niki ngersake caping gunung. Maksud kula ki ngoten. Nggih, kudu Mbak Suci. Siap. Oh, spesialis. Nggih, heeh. Iki mau ya ki budutane iki, Mas. Oh nggih, niki wau ngersake anu to. Cewek gaul to. Nggih. Sesideman sampun saking Pak Warok. Wis jane. Tanggamu lho. Lah nggih. Nggih. Warok. Nggih, siap. Ayo kene, Mbak Suci. Mbak Monggo. Suci. Ayo cut. Mbak Suci gendang mriki. Sik. Penotone pun ngenteni. Ayo. Mbak Suci gendang nyanyi ya Mbak Suci. Rasane Gendang nyanyi ya Mbak Suci. Ayo yo. Waduh. Jangan Iki Timoti wong loro panggunge saya entul. Saya entek. Monggo niki ngersake dijengglengke. Ya, Mas Gareng, alon-alon mawon ora usah ngoyo. Nggih. Wes lek iki piye? Nah, ngono. Musuh Brahman dilolokne gedhi lek Lah niki limosin. Lah Iki iya. piye? Ramal emosin musuhe gembel. Ayo. wedhus perucul nek kowe. Maka ayo saben bengi. Ayo. Maka ayo Pak Ki. Saben bengi nyawa Awas. Yo. Ayo. Goreng di. Loh, jenggleng. Oh, ngenteni aku to. Ah iya no, nek ora piye. Aku biasane ngenteni ora dinteni. Ya mesti diinteni masa ya ora ngenteni to, Mas. Wong kancane iki oke kok. Lah iya to kudu kompas to. Kompak. Iya. Yen Memajang Jangkrik. Mong nek napa? Arep mencolot mbok selani nembang. Lah kliwat. Lah klewat. Coba sing iki, ayo. Amung karo Janur. Janur kuning. Mas. Yo. Yo, jenggleng, yo. Enak ya deh ya. Kira-kira. Kira-kira. Coba jenggleng Mbak Lucy genti saiki. Nah. Ya kene Mbak Lucy coba. Aku bojo tuwe alon-alon ya. Ayo. Alon-alon ae kene. Aku pindah kono. Lah nyapa? Wis nek kono ae Mbah, tinggal. Kene jeglok. Oh ya, ya, ya. Jeglong. Bahaya. Nggih. Tidak lusi sore mau lho dadi mak kerkutuk ngono. Mangga. Ayo kek gelis putune selak meleh. Alah sik to alon-alon iki kutu yo. Aja dipateni ndak ora ketok. Ya. Kali lalen iki nular kok ya. Ngomong yo sapa? Cengengesan kok. Rada dadak. Aja ngene angel. Lah piye? Iya. Biasa wae. Aja ngageti Dedek takut. Jelek, Piye? ora mune. Ya alon-alon sing jegleng. Oh, alon-alon. Oh, entulun tangdet ya. Entulun tangdet, tulun tangdet. Yo, jegleng, yut. Nah, mumpul. Wah.
Ora dadak dicincingke. Lah ngapa? Aku diunjukke. Kowe ora tunjukne makmu. Wedi lek. Walah. Wes pisan ae aku. Dah, sapa sing selo tulung tukono pospit po. Rondap mawon. Rondap ae jembalune nggawe repot ratune ndang modar karuan. Parwata. Prek. Sampeyan yo njaluk. Iya. Ora aku. Ayo Mbak Susi. Iya. Iki wayang kulit dudu reok lho, Cak. Kendangamu ngegeke nyawa. Iya. Wah semangat men. Lagi sewengi lho. Sing tangon iki lho. Kok anggere tiba romo. Besok mayang dhewe ngono. Sapa? Sing ngendang kuwi mayang dhewe besok. Oh minggat to. Ayo. Oh mulane gawe-gawe ki aku sesuk jebul rasa rombongan to kowe karo aku. Ayo. Awas jeblek. Awas yo. Hop. Anie. Tekan kowe ani. Ya ani. Bareng diwaneni kok ngalih. Ya ani. Nano. Ayo. Ayo. Kamerane kurang ajar. Ngapa ta? Ana tontonan apike kaya ngene iki sing di kamera iki tukang son. Ayo wong mau Gambare cah loro tok iki. lah wong mau dedepke rene gegere lusi kebak ning kono. Dadi Ya, kaya iki. black out kae. Parian sik, parian. Anu neno. Mbak Fahmi yo, Mbak Fahmi. Ayo. Ngombah panci Ngumbah panci neng kali neng kali. nduk suci. Nduk suci. Aduh, Pak Wardoyo gemes sekali. Waduh. Oh, ngedal aku ya. Mau wis transfer suci nggih. Matur nuwun Pak Wardoyo sangunipun. Ya Ya. lho, Rade. Ora ya. Yo Mbak Dita, anu neno. Ayo. Mangan genteng. Mangan. Gagas men to bocah iki. Ya sak sing mangan dhewe ngene iki apa-apa tak pangan. Lah kowe sinden modern neblek. Karo graji. Karo graji. Pade gareng. Pade gareng. Ganteng sekali. Alhamdulillah. Kaya. Sapi. Ayo. Ayo jejere. Walah rapokro. Sapa kuwi jejere? Kula Ndang cek ngono, ayo. tempe bacem. Tempe bacem. Enak engko lawuh. Enak iku lawuh. Mugi pinaringan ayem tentrem. Mugi pinaringan tentrem. Tumrap ingkang sami rawuh. Amin. Amin. Yo, ayo. Ayo. Tuku klopo. Apa kopok? Klopo. Klopo. Oh, tak kira aku kopok. Oh, jenis sih jamak. Tuku klopo. Terus Taleni kawat. taleni kawat, nggih. Marga mojo. Marga mojo. Mugi pinaringan sehat dal apiat. Amin. Ayo, lek dari sini, iki lek. Wah, iki apik senior. Senior ki apik iki, ya. Nang Surabaya. Kok Nang tebe Surabaya. man. Tuku guci. Ngopo ning Surabaya maine ning Boyolali? Ra pareng ngono kuwi. Nek Surabaya tuku budi apa kuwi? Guci. Budek ngono. Syukur kowe. Lah tuku budi apa kuwi? Lah racet Guci. Oh alah, suci. Apa busi apa mau? Aku tak nguyuh ya. Kuwi nek lali nguyuh kuwi. Ayo, nang Surabaya Tuku guci. tuku Gucci. Pak Wardoyo Pak Ardaya. emang ayange suci. Iya. Ngoso nek kuwi. Wong iki penggemar dhewe kok ya. Iku Nanang lho WA iki salam nggo Mbak Dita Nanang Nganjuk. Cocok. Nek niku Dini kalih Dani ya. Ya. Wis pas. Yo, nano. Yo, Mbak Ci.
panas hujan Aling-aling. aling-aling Yuk. Awas yuk, jelek yo. Yuk. Yo, mi sowa, ya, Mbak. Etan bali ngulon terus 12 melanggame yo Mbak Fahmi rene ya, Mbak. Blong-blong ku gentak. Tok blong, tok blong. O A O I O pipa londo. Hari ini bablas cewek gaul. Oke, ayo.
Terima kasih, matur nuwun wis diaturke. Ora masalah, sing penting wani. Yo, Mbak Dita rene. Oh, turuk. Oh yo. Ai au. Gerajakan Banyuwangi ora usah dibawani langsung Mbak Dita karo Mbak Lucy. Monggo. Oke. Ayo, monggo diaturke. Yo, Cak. Gerajakan Banyuwangi. Monggo, ayo. Niki tak kintunke para penggemar wayang sing saka Banyuwangi sing nyimak live streaming. Nggih. Monggo yo diaturke. Monggo. Yuk. Monggo yo. Awas Banyuwangi.
Nuwun wis diaturke. Monggo. Saiki dini kok ayo ngene. Monggo mentara betul. Ayo. Dik, yuk. Ayo. Ayo. Jarak disampirke Malik Milok. Nggih, Malik Milok. Ya. Ana sing ngersakake lagon wewayangan. Nggih. Wewayangan. Ya. Nah, iki cocok kanggo buta-buta sakmene cocok. Nggih, heeh. Ning dilanggamke sik. Monggo. Buka celuk saka dini sik. Nggih. Yo, diaturke wewayangan. Monggo. Ya, Din. Wewayangan kang ridu Din.
Terima kasih matur nuwun. Mas Gareng, Pak Dewata, Mbak Lucy, sawetawis atur panglipur kathah lepat diagung pangaksami.